Wis dipinangkani pamundhutipun Pak Suparno. Iya. Iki Bagong yang ndi to, Le? Gong. Apa? Angger ya ini kok. Kuwi apa karo dulurmu sing saka Jati Kalen kuwi? Apa ora? Aku lagi ngombe iki lho, Kang. Karo sapa? Ini ya kanca-kancane suwe ra tau temu lho, Kang. Iya. Iki ketemu dulur-dulure kabeh sing saka Gondang, sing saka Payaman barang temu. Iya. Ki krawitan Krida Irama ki sing dipandhekani kadangku sepuh Mas Supar. Ya nyengguyung anggone mayang awake dhewe. Truk. Apa, Kang? Iki mbok menawa sing isih midhangetke lumantar Radio Jodipati FM 106,1, Radio Tasma FM 99,4, Radio El Huda 99,9. Iki yo ngaturke panuwun dene napa iki pendengare awake dhewe cek padha midhangetke ya Le ya. Iya, Kang. Iki ya muga-muga padha midhangetke. Iki sawetara Kang Gareng apa? Gang, apa? Ndarene to, Le? Aja nyang lore pager kono. Nyalor pager piye ta, Kang? Yang kene aku jejer karo Mbak Darsih ae. Apa we mengenang biyen aku ngantek lali ya, Kang. Iya, biyen cek enom kok. Biyen cek sering nggone awake dhewe. Iya. Iki ya pancen ya sing baturi ya dulurku wedok sing saka Lamongan, Tuban. Bu Endang Mursiah. Ku ya dulurku kenyar-kenyar ya alhamdulillah iki cek utuh kabeh. Truk apa iki diaturke mbok dijajal iki meng iki engko sing masak ki meng ya ngersake anu lho Kang Gareng apa anu ya tembang kangen apa tembang kangen wis diaturke oh layang kangen tembang kangen kok engko dikek nyang Samboyoan ae nah Samboyoan engko di metle ngono lho. Engko dulurku wedok sing saka Padaplang, Paldaplang. Nggih. Spesialis. Apa njajal anu le. Engko sadurunge sapa kuwi Kang Gepeng ki engko diaturi mijil. Mijil iki apa Kang? Mijil iki lha ya metu to. Oh iya. Iki engko di mijilke kabeh ngono. Engko tembang kangen. Ya panjenipun apik kabeh tembang-tembang kuwi. Ngono ya Kang ya. Iya. Mulane awake dhewe kuwi ora kleru ngemban budaya Jawa. Mergo aku lan awakmu iki truk piye Kang? Aku anak putune wong Jawa. Pancene bener ya, Kang. Mula aja tinuduh kuwi kleru, kuwi lepat aja. Ayo padha ditintingi. Mula dulur-dulurku ki sing sok gampang apa kuwi nglerokke rembug Jawa ki aku ya nuwun sewu mung nglurusake utawa benerake mbok menawa enek klerune, ngencengake mbok menawa ana bengkonge. Contone Kang. Saiki contone umpamane kuwi nek jerene sing diarani punden kuwi lho, punden. Punden ki apa ta?
Punden kuwi lah ya ana sing ngarani kuwi jirene kayu watu. Oh. Kayu watu ngono, Kang. Oh, dudu le. Kuwi sing diarani punden kuwi mulane nek awake dhewe iki ya wong Islam. Nek sapa punden kuwi sing dikarepake, punden kuwi sing dipundi-pundi ilmune. Oh. Sing dipundi-pundi ilmune mula ziarah ana ing kono. Dadi punden kuwi dudu grumbul, umpamane kaya grumbul ngono kuwi dudu kayu watu sing disembah. Oh ngono ya, Kang. Heeh. Saiki umpamane sarean. Oh. Sarean saiki para waliullah kuwi ya sarean kuwi saka tembung sareane, sarean saka tembung sare. Lho, kuwi pesareane sing pungkasan. Pesarean kuwi saka tembung sare, turu sing pungkasan. Mulane awake dhewe iki saba ngono ngalap barokah. Aja nganti kleru, kuwi nek kleru kuwi padha karo wong musyrik ngono kae nek sing aranani para-para santri ngono kae. Ngono kuwi ngono. Ngono to, Kang. Iya. Mula pesarean iki pesarane para ingkang winasis, para kiai, para ulama ngono kae. Ilmune sing dialap berkahe. Aku lagi genah aku kan. Ya Kang. Muga-muga iki dulur-dulurku iki iso nampa kahanan sing kaya mengkene iki ya Kang ya. Mulane aja sok alo-alo lho Le Truk. Iki jamane kaya ngene. Mulane kudu sing ati-ati. Iya. Ayo, diterusake, Kang. Njajal iki selomprete lek mung. Ya iya, selomprete. Engko ben di Jajal selomprete, Mas. Anu, Mas Siti, engko disamboyoi. Saiki iki engko ana sing ngersake sing ana pawon mau, tembang kangen dhisik. Oh, kami ngersake tembang kangen. Engko terus metrene Lara Wuyung. Nyemangkaken sak teruse. Monggo. Mas Lomret. Samboyoan. Ayo.
sak tresnane tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah ndudut kalbu rasa kang tak empet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wiyong rina wengi lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnoku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku ayo le ayo truk Cenak tulan ning omah bingung mongko tuwara wati nganti doko sumo ayu apa ra trenyo sangan iki awakku sing kurus klapa muda leganono pun ku nandang buntu witing pari cimen maring nggonku lara ati aduh nyawa dadaku sumo ora krasa apa pancen tega mbok balung janur maring kusada kon kunandang wis yayan Truk. hah Ya,
ajar kenal. Sejine ngetan ngulon iso. Ya dikaya ngapa? Panjenengan ya kuwi isen-isene. Truk. Apa? Ndarene to lele. Nyapa? Ora sida. Pancene budaya iki ya gumantung sing gawe ya Kang ya. Pancene ya ngono. Iki engko reake ya metu kan? Iya, reake engko ae. Kuwi kudu kuwi. Ya. Ayo. Saiki sapa? Kang Gepeng karo Kang Kotrik. Iki ana nawala tumempeng pangkon. Sesideman ingkang nyekar nika Mbak Kolin. Jajal. Sik Mbak Kolin ya, langgam sik Mbak Kolin engko ndang delok ngas dagelane ditokke neh. Bola-bali ditokke dagelane. Nggih. Nglipur para dulur-dulur sing isih wungon. Ayo, monggo Mbak Kolin. Nggih, monggo Pak. Buka apa? Buka kendang. Buka kendang. Sisi deman, Pak. Luweh becik patenana timbang perpisahan lan tiakan selesnya tak rewangi samudana marang kulawarga garwa lan praputra liwat kincange alismu ketuku anglandang rasaning atiku nadyan wasling serius aku isih mampu nglateni sliramu monggo kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katugang nyrimpuk jiwa ragaku kok burung kahormatan mamrung rubuh ngarepi injung urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne masak isine kowe apa-apa wae nadyan sesideman mesti tak wujudne. Sesideman. Luweh becik patenana timbang perpisahan lan tiakan sulistya tak rewangi
putra liwat kincange alismu keduga aglandang rasane atiku nadyan wasling ser yuswaku aku isih mampu ngladeni sliramu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadukongan rimpung jiwa ragaku kok kurung kehormatan mamprong rubuh ngarepi juk urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne masak isine kowe apa-apa wae senadyan sesideman mesti tak wujudne urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne masak isine kowe apa-apa wae senadyan sesideman mesti tak wujudne Enak ya Kang ya, enak. Ngene iki apa meneh kopine metu malah enak ngene ya. Sing metu aja kopine Kang. Sapa? Kang Gepeng. Ya iya. Ayo cepat so Kang Gepeng. Oh. Nuwun sewu. Napa? Mas Pedro. Nggih. Niki hajate napa sih sakjane Lho, niki? ket mau dereng ngertos to? Dereng. Oh, lah Kang Gepeng yang jero kan putri to. Nyang apa to Kang? Takok pas Mas Ari barang. Lah nggih dereng disanjangi niki. Oh, gak nah. Oh, nggih dereng. Inggih, nika kalau mau kajatipun nggih syukuran tasakuran. Oh, syukuran. Nggih.
Nek syukuran niku Mas Petro, Nggih. enten pangunanunen nek cara Arab wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Nah, Menungso kabeh Mas Gepeng ngaku sedaya kemawon nek arep ngitung-ngitung nikmat paringane Gusti Allah ora bakal mampu. nah, Nah, contone kados Mas Gepeng niki paringi tangan loro termasuk nikmat umpama gak duwe tangan arep maem mbek apa? orang iso ngrasake Iso nikmat. maem. Nah, Terus diparingi mripat. Nek umpamane gak diparingi mripat arep ndeleng nggo apa? Terus diwenehi irung. Umpama gak ana irunge, sampean ngambu ambek apa? nah. Terus dikei Untu. kok untu to. Lambe-lambe iki nuwun sewu cara ngene Mas Gepeng mriko jenenge tutuk nggih. Nggih. Nah, tutuk utawa cangkem nuwun sewu. Umpama gak diparingi cangkem utawa tutuk, nek maem nganggo apa? Banci nggonku nang ngarane ora tutuk. Apa? Cocot. Kok cocot. Ana maneh sakjane iki. Termasuk nikmat bolong-bolongan kuwi. Hmm. Nah, Hawa songo. iya. Ban hawa songo. Iya. Apa ae sih hitungan sih teko endi? Teko ndukur dhisik. Mripat, Mripat loro, irung, irung loro, kuping, kuping loro, tutuk, tutuk siji kurang loro. sing loro agak wani mbadek, Nyapa kok ora wani mbadek iki? wedi mbaduk. Kok iso wedi mbadek? Mangmulo ta mangmulo, Peng. Mergo sing mirengno iki ora kok wong sembarangan. Heeh. Iki pejabat tinggi saka Jombang padha mirengno. Iya. Iki mang padha SMS Oh, dhewe. alhamdulillah. Panjenenganipun Pak Tik, Pak Tik. Pak Gempur. Oh, Pak Gempur. Ya pokoknya pejabat tinggi Kabupaten Ya, Jombang. alhamdulillah. Mulane kirim salam dumateng panjenenganipun Pak Gempur, Pak Tik kalian bolo-bolo Ya, ya, petugas ya, ya. lainnya Ah. sugeng mirengaken Nggih. Ki Dalang Ismadi saking Ismadi. Bulak Bulah Barong Nganjuk. Ya dongakno to Mas Gepeng duwe hajatan sing kaya ngene sing mulya kaya ngene iki didongake. Niki jeneng wong nyambut gawe lak nggih sami kalih damel sangung ibadah. Ah, nggih. Nggih ta? Cara ning ibadah ning nganggo nyambut gawe. Nggih. Diniati nyambut gawe nganggo ibadah. Heeh. Kowe yo ibadah. Lho, dhewek iki wong Islam, nyambut gawe sembarang nggo sangu ibadah. Lah ibadah tujuane kowe ya pengen munggah kaji. Ya iya sih Rek. Aja munggah kaji terlalu lama 15 tahun. Lah terus Enak umroh. umroh. Umroh iki dalam jarak 1 bulan wis iso munggah. Cepet. Kowe nek ero syarate wis ora usah mikirno duit. Hah, kok iso? Enek syarate. Syaratnya ya apa soalnya akeh lho jumlahe duitku ana 30.000. Ora nek umroh pokok sing penting kowe maca surat 3 rutin minggu langsung iso munggah umroh. Umroh. Telung surat. Surat 3 Oh, surat telu. bar salat dikir, bar dikir maca surat 3 kuwi rutin. Nah. Langsung awakmu iso Insyaallah. diparingi rezeki karo Allah. Yo aku kandhanono Rek, jenenge kanca masih aku ya kepengin umroh. Lah iya. Surat telu surat apa wae. Nggih niki saestu mboten guyon. Oh, ngaten nggih. Mantun salat dikir maca surat 3. Ya surat apa wae, Pek. Iku kudu rutin to? Kudu Kudu- rutin kudu akhir rutin. bareng. Ya. Niki. Dadi Allah langsung maringi rezeki. Nah. Mboten ate bingung-bingung. Ya, Langsung ya, niku. ya, ya. Nggih surat Al-Baqarah, Al-Baqarah, surat Yasin, surat Yasin, surat sawah, surat montor, surat omah. kebon. Adio apa sih Peng kon iku ngono jenenge awakmu mari lunga kaji teko omah ngere. Lho aja mbok dol gadekno. Ya ya padha ae Rek. Lah kowe iki lho ngomong salat padahal kowe nek awan nyambut gawe tani. Iya. Terus nok sawah gak peduli beduk. Terus nek enek masjid nutuk beduk der duhur piye weh? Langsung salat. Mulai langsung Pacul tak gledakno gledak mulai langsung salat. lu gate wudu kowe. Oh, bocro. Lha iki lho lah sikil mandut tok. Rek, Kowe iki jane ngadep Gusti Allah apa ngadep bajingan? Lah wong ngono kok iso njaluk
jlentrehno rek kaya arek cilik ae. Ya mari macul jret-jret pacul tak gledakno, aku adus terus wudu langsung salat. Lho, gate sarungan. Lah ya baratus wudu terus salat lah usrokmu. Peng, masalah bolak-balik kok njaluk dijlentrehno, njaluk